bukan apa. Ini loh Mbak Apri kan, ini kan rebutan. Ternyata yang selama ini di chat itu ragu-ragu. Pak Yai itu yang ngecek. Baik ini Ngecek report. ngecek. Ngecek. Oh, WA. Sore ini mau ngecek aku WA aku sing ini Mbak Imut. Berpengajian merasa kundur. Kok kalau dhewe dolanan wayang sik jam 3. Mary ternyata kene iki video call. Lah iki Pak VCS kan video call. Oh ya, Pak Yai iki kon milih di antara aku Pak Mbak Imin. Kowe iki ya rasa merile karo Pak Ustaz iki sampeyan iki lho orang tua dikersake ning pondok. Dikersake ora kena murid sampeyan ditinggal ning pondok. Nang pondok pesantren Iya. Lah kok nek kamar mandi sapa? Pak Ustaz. Jaripun kula mboten runtik Mbak Imut menika nderek dengan kula mboten. Di April lagi gajian kula nderek dengan mboten. Nek mbok yo iso ngomong rasa. Piye? Saderipun Mbak Imut derek di April derek Mbak Ini derek Mbak Menuk derek Mbak langsung derek. Pipit ingkang ngaspor pusaran adil kita tasih Bapak Doyo, kula sampun ndherekaken panjenengan. Zaman sosialisasi kalian buku pati, zaman keluarga berencana saya termasuk Sukoharjo nomor 2 tingkat nasional, kula ndherekaken panjenengan. Pati kali coro-coro niku mbok flashback jas merah jalan penampungan sejarah. Ngoten niku lho, raden-raden cak kula do ngoten niku. Wis ta kowe do Kakang Lila sedikit rusak sisi sebelahnya. Sebelahnya. Nek kowe iki dhewe rusak tenan. Bojone ra doyong to, Mbak. Wis kok ketan. Kalau nggih pakate mata kula ngaten menika. Biasa wong wedok kok 80% menggunakan perasaan dua logika. Kowe iki ngadeg kok, kowe iki nek serak salam iki lho nek jejer salam. Kaya salam kan ngeterke priksa mbahne kakung. Dene layangku. Ngapune nggih Mbak Mimu. Ngapunten. Tapi Ini apa? sing sama manusia wae lho. Piye? Bubatno dikatakan pinanglo, waktu sapa batu nak suka, bertobat Gusti Allah paring pangapura mau. Ini sing happy minana gak dari Gusti Allah kalian dulu. Nyerak dari ngapura. Ya aku lho. Ora depak kan lenan. Ku yo lek cantik. Ku menang gempulan iki. Lah kan betune cek alami. Angel yo golek wae kok pawakan bego gini. Sing ngeruki lemah karo pasir. Alah biar sowan ngoten tak dilangu nggih, tak dilangu. Pak Lurah lenggah